Nabi lan ngawaruhi anugerah lillahi kedua Allah Ta'ala wa Allah fi jamil ahwali yang dalam sekabehane pira-pira tingkah wal ihsani lan agawe bagus wal ihsani lan agawe bagus bagusi penonton wa husnil khuluqi lan bagusi tata krama wa husnil khuluqi lan bagusi tata krama wa husnil muasyarati lan bagusi sesrawung wa husnil muasyarati lan bagusi sesrawung wasidki lan jujur wasidki lan jujur wal ikhlasi lan ikhlas wal ikhlasi lan ikhlas fa ma'rifatu haqaiqi hadil ahwali utawi ngaweruhi pira-pira hakikate ikilah pira-pira tingkah utawa pira-pira sifat ati mulai sabar syukur dan seterusnya wa hudud dia lan pira-pira pelanggarane utawa batasane hadhil ahwal wa asbab dia lan ngawruhi pira-pira sebabe hadhil ahwal allati kang biha kelawan asbab tuktasabu diperoleh ono apa hadhil ahwal, artinya sebab-sebab yang mengantarkan kita bisa memiliki sifat-sifat yang terpuji, kaya jadi sabar, syukur dan seterusnya. Wasalah dihalan pira-pira buai hadil ahwal. Wa alamatiha lan pira-pira tondo-tondone hadil ahwal. Wa mu'alajati ma lan nangani perkara. Do'ufa kang apes opoma minha saking hadil ahwal hatta yakwa sehingga dadi kuat kono opoma. Dadi sifat sing sekiranya kono lemah piye carane dadi kuat meneh. Jadi nisbate sampai harus duweni sifat sabar kemudian kok melempem piye carane dadi kuat meneh. Itu wa mu'alajati ma do'ufa minha hatta yakwa. Wa ma zala hatta yauda wa ma zala wa ma lan perkara zala kang ilang kono apa ma hatta yauda sehingga balik kono apa ma utawa awal mulane sampean duweni sifat sabar ujug-ujug ilang sabare. Lha iku piye carane sifat sabar itu kembali lagi? Min ilmil akhirati iku setengah saking ilmu akhirat. Min ilmil akhirati iku setengah saking ilmu akhirat. Pergi terusno wingi kaitane kalian ahwalil qalbi utawa sifat-sifat ati. Di antara sifat-sifat ati yang terpuji di antaranya adalah al-ihsan. Al-ihsan itu bersikap baik. Artinya bersikap baik itu adalah sikap-sikap yang sampean lakukan, amalia-amalia yang sampean lakukan yang sesuai dengan prosedur syariat, itu namanya ihsan. Sehingga ada kemungkinan secara fisik itu kita tidak menerima. Tapi kalau memang itu sesuai dengan aturan Islam, sesuai dengan undang-undang agama, yaitu dibenarkan. Itu namanya ihsan. Mulanya kalau dalam Al-Quran diantaranya adalah innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Pangeran iku perintah ning gone sampean satu bersikap adil, yang kedua adalah bersikap napa? Ihsan. Kemudian dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala ngendikane wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Kamu harus bersikap baik karena Allah Subhanahu wa taala sangat mencintai orang yang bersikap baik. Dalam ayat yang lain ketika kita dihadapkan dengan orang tua itu ternyata dalam ayat itu disebutkan wabil walidaini ihsana.
Dalam komentar kita demikian ya, wa qulu linnasi husna. Okay. Jadi ada ayat-ayat yang di situ menjelaskan tentang ihsan. Okay. Tapi ayat-ayat yang seperti ini kita itu jarang hafal. Ya, kenapa? Ya karena memang entahlah. Okay. Jadi bola-balik aku nyampe satu ayat menjelaskan poligami. Iku nek wong lanang ya hafal. Fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Padahal ayatnya mesti cetok. Okay. Tapi menjelaskan tentang ihsan, ayat-ayat yang menjelaskan tentang ihsan itu puluhan. Tapi anehnya kita sama sekali gak hafal. Pun ini saya jelaskan tentang ihsan. Karena dalam hadis malaikat Jibril nate nangkletkake ihsan kepada Rasulullah. Ya, jadi nih hadis Arba'in Nawawi niku hadis yang kedua ada malaikat Jibril tangkat nenggone Kanjeng Nabi, ya Muhammad akhbirni anil ihsan. Wahai Muhammad, berilah informasi kepada kami, ceritakan kepada kami, terangkan kepada kami tentang ihsan. Itu dijawab oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, antak budallaha ka'annaka tara, fa illam takun tara fa innahu yara. Jadi kalau sampean itu beribadah seolah-olah sampean itu melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sampean kalau beribadah, langkah yang pertama adalah seolah-olah sampean itu nyawang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Koyok-koyok pangeran itu bener-bener ning gone ngarepe sampean, bener-bener sampean itu komunikasi ning gone Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika sampean tidak bisa mencapai tingkatan ini, maka harus menggunakan tingkatan yang kedua. Ya fa illam takun tara fa innahu yara. Nek sekiranya sampean ora iso bayangno sampean iku ningali Allah, maka bayangkan saja Allah Subhanahu wa Ta'ala iku ningali sampean. Nek wong kok sampai ora iso bayangno dia dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti ku nuduhno atine ora patek kumantel ning gone Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Tapi sebisa mungkin sampean usahakan sampean nek ibadah koyo-koyo sampean iku nyawang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ketika sampean melaksanakan sholat. Mulane sholat itu disifati as-sholatu munajatur Rabb. Sholat itu benar-benar munajat ning gone Allah Subhanahu wa Ta'ala. Munajat itu kalau bahasane sampean itu ngomong empat mata. Ya, jadi seolah-olah sampean benar-benar omong-omongan komunikasi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tidak ada yang mengganggu, tidak ada yang mengganggu. Mulane sholat itu dalam sebagian dawuh para ulama as-sholatu munajatur Rabb. Sholat itu benar-benar komunikasi omong-omongan khusus dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yes, ya. Jadi sampai kalau dalam urusan ihsan, dalam urusan ibadah kaitannya dengan ihsan adalah antak budallaha ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yara. Sampai nek ibadah koyo-koyo sampai ningali Allah. Okay. Mulane di antara salah satu sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adzahir. Okay, adzahir. Karena saking jelasnya. Bagaimana tidak jelas? Karena setiap makhluk itu sebagai tanda, sebagai dalil bahwa Allah itu satu. Mulai dalam sebuah syairan disebutkan wa fi kulli syai'in dalilun wa fi kulli syai'in alamatun tadullu ala annahu wahidun. Dalam setiap sesuatu, apalagi makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu semuanya sebagai petunjuk bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu apa? Satu. Oke, mulai sampean ing ibadah iku sampean bayangno mawon kaya-kaya sampean nyawang Allah. Iki tingkatan sing paling dhuwur. Nek sekiranya sampean kok ora iso iki, maka menggunakan tahapan yang kedua. Artinya tahapan yang kedua, sampean ing ibadah kaya-kaya pangeran iku nyawang sampean. Padahal fi haqiqatil amri kenyataane Allah iku mesti nyawang kita. Lah iya, wong faktane kaya ngono, bayangno wae kok ora iso. Iku ati bosok apa bosok ya. Dadi nek wis ora iso bayangno tahapan yang kedua iku pancen kriminal atine. Ya, banget apa? Kriminal. Mulane salah satu resep yang disampaikan oleh para ulama ketika ada orang tanya, piye carane karena ada orang hobinya itu maksiat, ya. Ada orang itu hobinya maksiat. Tanya kepada salah satu ulama, piye carane aku itu iso berhenti sama kemaksiatan. Jadi jiwanya itu pengen tobat, tapi nafsunya pengen ngelakoni maksiat. Karena awake wis kebiasaan maksiat, akhirnya ya enteng ngelakoni maksiat. Tapi jiwanya pengen taubat. Tanya kepada salah satu ulama, jawabannya ternyata juga seperti itu.
Sampean harus bisa membayangkan di mana Allah Subhanahu wa taala itu nyawang sampean. Itu adalah jawaban nomor 1. Bayangno mawon Allah Subhanahu wa taala itu nyawang sampean. Karena kalau disuruh tahapan yang tertinggi di mana sampeyan iso bayangno nyawang Allah Subhanahu wa taala itu jelas kesulitan. Apa meneh makome koyo makome kita-kita ngene iki angel kabeh. Angel kabeh pas ngaji eling pangeran. Kok bareng ngaji pangerane lali. Nggih. Wis apa? Wis iki kaitane kali ihsan. Terus mari dalam hadis yang lain Allah Subhanahu Kanjeng Nabi ngendikakno innallaha katabal ihsana ala kulli syai'. Fa idza qataltum fa ahsinu qitlah. Fa idza dabahtum fa ahsinu tibah. Wal yuhidda ahadukum safratahu. Allah Subhanahu wa taala itu mewajibkan kepada setiap sesuatu untuk bersikap ihsan. Ya, sikap ihsan seperti tadi saya jelaskan, ihsan itu adalah yang penting sampai melakukan sesuatu yang sesuai dengan prosedurnya syariat. Itu namanya apa? Ihsan. Bahkan salah satu hal yang dicontohkan oleh Rasulullah itu pada saat nyembelih. Sampai nek nyembelih kewan, iku ya harus bersikap ihsan. Carane piye? Di antaranya salah satu yang disampaikan oleh Rasulullah wal yuhidda ahadukum safratah. Pesone kudu landhep. Aja peso ketul. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuwatire nyekso kewan. Kewan iku nek sampean sembelih, gamane kok landhep iku seneng. Ketoke ya pembantaian, ketoke tapi seneng. Lu seandainya itu ora dikatakan ihsan, ora mungkin Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam justru malah ngongkon pesone kon landhep. Peso ketul kon apa gawe apa nyembelih hewan. Itu diantaranya, okay? Sampean delok alate. Diantaranya meneh, sampean berlaku ihsan meskipun ini hukumnya sunnah. Sampean iku nek nyembelih kewane adepno kiblat, sampean yo madhep kiblat. Nggih, sampeyan ya madhep kiblat, kewan ya madhep kiblat. Biasanya untuk skala Indonesia, biasanya ndase ning kidul, awake ning gone lor kewane. Aja padha kemayit. Sampeyan padha kemayit kangelan tenan. Dulu sampeyan bayangno mawon, ndase wedhus ning gone lor, awake ning gone kidul. Wedhuse mbok adepno kiblat, sampeyan pengen madhep kiblat. Sedangkan posisine tangane sampeyan isih nyekeli ndase wedhus. Wah, kangelan tenan. Mulane di antara ihsan pada saat sampean nyembelih iku wedhuse adepno kiblat, sampean yo madhep kiblat. Meskipun ini sunnah. Artinya ngene nggih, umpama sampean nyembelih wedhus sampean adepno ngetan, iku gak salah. Nggih, gak salah. Tetapi yang terbaik adalah wedhuse adepno kiblat, sampean yo madhep napa? Kiblat. Di antaranya meneh, ini yang sering terjadi nggih. Iki bolak-balik tak kritik tapi mbah ora ono sing lakoni. Di antara kesunahnya lagi, nek ternyata kewan sing sampean sembelih iku kok akeh. Nggih, kok akeh. Itu diusahakan semaksimal mungkin pada saat sampean nyembelih kewan sing pertama, kewan sing kedua aja sampai ngerti. Kewan sing ketiga ya aja sampai ngerti dan seterusnya. Repotnya kan gak, malah diketokno koncone. Masukno kualat ya. Di antara kesunahane kaya ngono nggih. Kesunahane adalah sampai nek nyembelih kewan pertama, kewan kedua aja sampai ngerti. Begitu pula seterusnya, kewan kedua sing sampean sembelih, kewan sing ketiga aja sampai ngerti. Nggih. Meskipun di tempat yang sama, nggih, tapi aja sampai nopo ngerti. Nggih. Terus meneh di antarane nggih, di antarane ihsan fit dabhi nggih. Berlaku baik ketika sampean nyembelih. Nisbate kadang ana babone tik sembelih, anake ora di sembelih. Nggih. Itu sebisa mungkin ojo, kecuali pancen nek anake wis iso mandiri. Iki dokter hewan sing paham iki utawa sing sampean biasa ngurmati wedhus, ngurmati sapi wis paham, nggih. Sekiranya anake wis mandiri, lah itu babone sampean sembelih mboten napa-napa. Tapi nek sekiranya anak itu isih butuh babonane, ojo sampean pisah. Mulai di antara sesuatu yang sangat dikecam oleh Rasulullah itu adalah nek ono kewan
duweni anak padahal anak isih butuh susune mbokane kok sampai dipisah. Dipisah iku mbah tekdol sing babonane tekdol anake ora tekdol utawa anake tekdol babonane ora tekdol utawa babonane disembelih anake isa urip. Lah kecuali kalau darurat dia kecuali apa? Darurat nek disembelih iki malah nganggur iki. Lagi beda meneh. Kalau dalam kondisi normal diusahakan aja sampai antara babon karo anak iku apa? Dipisah. Soalnya ning gone hadis ku man farraqa baina walad wa ummiha ya. Wa walidatiha ya. Wa walidatihi farraqallahu bainahu wa baina ahibbatihi fil jannah. Akamal kala Rasulullah. Sampeyan iku nek misah antarane anak karo babonane ning gone donya, iku sok ben sampeyan fi yaumil kiamah sampeyan iku tek pisah antara sampeyan karo kekasih sampeyan. Sampeyan dadi bojo mening-mening, ternyata ning gone fi yaumil kiamah ternyata ora iso ketemu. Mesakno sampeyan duweni anak sing sampeyan senengi, ternyata ora iso ketemu. Gara-gara sampeyan duweni kriminal ning gone donya ana babonan sampean dol, anake ora sampean apa? Dol. Lah di antarane meneh ya. Sebagian riwayat, sebagian hikayah ada yang menyatakan kenapa Nabi Yusuf itu sampai pisah kalian Nabi Yakub, nggih. Pisah kalian apa? Nabi Yakub. Itu ya gara-gara karena memang pada saat nyembelih. Nggih, pada saat apa? Nyembelih. Dadi Nabi Yakub iku nek cara istilah wong Jawa kenek pasotane kewan. Akhirnya anak sing paling tak senengi Nabi Yakub ternyata ditakdirna Allah Subhanahu wa taala malah ilang. Iku gara-gara pasotane apa? Pasotane kewan. Nggih, dadi mbok piye-piye kewan itu tetep duweni hak. Nggih, kewan itu tetep duweni apa? Hak. Lah di antara adalah masalah nyembelih. Lah sekarang nggih, apa meneh zaman sakmangken itu kan kathah. Contoh kadang ono masang listrik ning gone sawah gara-gara pengen mateni tikus. Kadang ono meneh kaitane kalian nyamuk nggih. Sampean turu akeh nyamuke nggih. Kadang nganggo tamplikan apa raket nggih. Raket apa? Listrik. Karena gini nggih. Sampean nek mateni hewan di antara yang dilarang oleh Rasulullah itu adalah al-ikhraq binar. Yaitu sampean cara mateni ini sampean obong. Semisal ono wedhus urip, sampean pengen mangan dagingnya langsung sampean bakar. Bahkan dawuh Imam Ahmad bin Hambal, iwaknya jelas halal. Iwak jelas halal. Bahkan nisbate ono iwak urip sampean telen iku halal. Ora usah ngenteni mati nih. Iwak urip sampean bermancing ternyata isih urip, saking kelaparane atau saking geragase langsung mlebu. Iku halalan thayyiban. Halalan, ya. Tapi ketika sampean goreng iwak utawa bakar iwake isih urip, iku haram. Meskipun nggih bar sampean bakar utawa bar sampean goreng tetap halal. Sampean darat tetap halal. Tapi sampean goreng dalam kondisi iwake isih urip utawa sampean bakar iwake isih urip iku haram. Hukum gorenge haram, hukum bakare napa? Haram. Tapi halal napa mboten tetep halal karena iwak itu nisbate sampean dahar dalam kondisi iwake urip napa? Halal ya. Jadi dawuh Imam Ahmad bin Hambal, iwak itu nek bakar kok dalam kondisi urip tetep napa? Haram, ya. Karena itu termasuk al-ifraq binar. Ya. Jadi mateni dengan cara membakar pakai napa? Api. Lah, sekarang ya jadi permasalahan itu diantara yang dikaji oleh para ulama itu adalah masalah listrik. Listrik itu bimang zilatin nar, menempati posisi ini geni apa mboten? Nggih. Dadi sampean naplok apa nyamuk plak ting ting ting. Utawa sampean masang listrik ning ngene apa? Sawah. Tujuannya mateni tikus, ora kok mateni wong mboten. Nggih. Itu ternyata dijawab oleh para ulama. Ada yang mengatakan itu posisinya seperti api. Kalau memang statusnya itu seperti api, berarti sampean apa ngeraketi yo. Namplekin nyamuk nganggo apa? Raket. Iku hukumnya haram. Kecuali nek pancen nyamuke banget akeh.
Nggih, bener-bener sampean apa? Terganggu. Nek nyamuke siji loro ngono wae kok jarno wae ora usah sampean apa? Raketi. Semono uga nggih. Sampean semisal lagi tandur utawa lagi icar jagung. Tikuse mau siji loro tok, ora duwe pasukan dekne. Nggih, ora duwe pasukan. Ora usah sampean pasang listrik ora usah, kan kesetrum gak usah, nggih, mau siji loro. Lah kecuali kaya saiki, nggih, sampean masak mboten napa-napa, nggih. Tapi itu pun dengan catatan sekirane, nggih, sekirane tidak menimbulkan mafsadah atau dampak yang lebih besar. Contoh kayak gini, umpama sampean masang listrik kok ternyata potensinya ono wong lewat ning kono, ya aja, kuwatire malah mateni wong pengen mateni tikus malah sing dadi korbane apa? Wong. Wes ya, dadi kaitane kalian hukum nggih. Dadi ana sing ngarani listrik itu bimang zilatin nar, menempati posisine geni. Tapi sebagian ulama mboten nggih. Sebagian ulama kuwi mengatakan bahwa koyok raket iku bimang zilati as-soik. Soik iku ngagetno. Nggih. Dadi padha karo ngene lho ya. Sampeyan ono nyamuk, nggih, ono nyamuk. Sampeyan tampil gini, plek, tapi ora kena tangane sampeyan. Nggih, ora kena tangane sampeyan. Tapi ternyata mati. Kesenggol tangane sampeyan, urung sampeyan penek ngene mboten, nggih. Sampeyan ngene, no ternyata kena tangane sampeyan tok mati. Nek kaya ngono kan mboten haram. Nggih, mboten apa? Mboten haram. Ya, jadi sampai nganggo raket ya, nganggo nyamuk itu terserah sampean nggih. Tapi nek cara aku pribadi nggih, ya diusahakan ora usah nganggo kuwi. Kecuali kalau memang dalam kondisi bener-bener apa? Darurat, nyamuke banget akeh utawa ning kono sampean duweni bayi dan seterusnya lah nggih. Monggo. Saiki nganggo autan ya ono pemeneh nggih. Ono nganggo autan dan seterusnya nggih. Wal ihsani lan akeh bagus. Wa husnudzonni lan bagusé penyono nggih. Dadi sampean kudu duweni husnudzon. Nggih. Kelemahane wong zaman akhir ora paten duweni husnudzon nggih. Ora dene apa? Ora paten duweni husnudzon. Padahal dawuh Sayyidina Umar bin Khattab niku kalau sampean itu bersikap kepada orang Islam fahmil fi'lahu ala ahsanil dzon. Seluruh perilakunya orang Islam itu sebisa mungkin sampean arahno ning gone perkara sing apik. Jadi ojo sampai perilakunya wong Islam itu menarik sampean ning gone suudon. Iku ojo sampai. Piye carane sampean ora suudon tapi justru malah apa? Husnudon. Semisal kaya ngene nggih. Semisal umpama sampean iku sedekah ning gone rondo, itu potensinya kan dua. Potensinya dua itu. Potensi maksiat yono, potensi sampean nyantuni rondo. Kan ya apik. Jadi satu sisi apik, satu sisinya apa? Elek. Tapi nek sampean bener-bener nganggo standar Sayyidina Umar, maka fi'lu yang seperti itu, amalia yang seperti itu sampean husnudzon mawon. Wong kuwi paling nyantuni rondo. Semisal kaya ngene, saiki zamane zaman selfie, zaman posting. Semisal ana wong ngumpulno bocah yatim terus disantuni bar kuwi foto, bar foto selfie utawa gawe status. Sampeyan husnudzon mawon, menawa wong iki gawe status gen liyane iso niru. Meskipun ada peluang negatifnya di mana wong kuwi posting pamer, ngono lho. Tapi nek sampeyan bener-bener wong Islam, bayangno mawon iku perilaku sing apik. Ndekne kok sampe posting supaya wong liya napa tertarik. Iso nglakoni apa sing tik lakoni piyambake. Nggih, dan seterusnya nggih. Kaya sampeyan ngene iki ngaji nggih, ngaji. Ya pokoke kita husnudzone apik ngono wae. Nggih. Engko kadang kan ya ono, nggih, wong makan ngaji, gur-gur ning omah tak apa bojone. Nggih. Lah kita apa ya wis apa? Husnudzone mawon nggih. Terus maneh kaitane kalian don nggih, kaitane kalian don. Wonten hadis qudsi ingkang diriwayatake kalian para ulama, Allah Subhanahu wa taala iku nate ngendikake anna inda dzanni abdi bi. Aku kuwi sesuai dengan prasangkane hambaku. Nggih, ana inda dzanni abdi bi. Saya itu sesuai dengan prasangkane hambaku kepada aku. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu kadang
Okay. Melakukan sesuatu kepada kita itu karena memang done kita macam-macam. Mulai diusahakan semaksimal mungkin sampai kudu duweni husnudzon ning gone Allah Subhanahu wa taala. Aja sampai suudzon. Nggih. Semisal kaya ngene, umpama sampean nek wae musibah, terus sampean suudzon ning gone pangeran. Pangeran iki piye lah ibadahku wis sregepe kaya ngene. Yo, ngaji ku wis rino wengi yo. Seminggu full jadwale. Kok tikus kok gak ilang-ilang. Piye iki? Iku jenenge suudzon ning gone Allah Subhanahu wa taala. Iku aja sampe luweh-luweh pada saat sampean sakaratul maut. Dalam kondisi sakaratul maut iku sebisa mungkin sampean husnudzon ning gone Allah Subhanahu wa taala. Nek pas sampean husnudzon ning gone Allah Subhanahu wa taala, ternyata nyawane sampean dicabut, mata ala husnul khotimah. Karena duweni penyono apik ning gone Allah Subhanahu wa taala. Mulane terusane hadis nggih. Idza dzakaroni fin nafsi dzakartuhu fin nafsi. Ketika seorang hamba itu mengingatku ning gone atine tok, maka saya akan mengingat orang tersebut. Dadi intine sampeyan iku nek pengen dikenal Allah, sampeyan yo sregep kenal pangeran. Nggih. Ning gone hadis idza dzakaroni fin nafsi dzakartuhu fin nafsi. Nek ono seorang hamba eling aku ning gone atine tok, dadi urung sampai tek lafadzno dan seterusnya, eling ning gone atine tok, aku juga akan mengingat dia. Sehingga semakin banyak sampeyan eling pangeran, berarti semakin sampeyan dikenal Allah Subhanahu wa taala. Kalau dalam ayat Al-Qur'an disebutkan fadhkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Fadhkuruni mongko eling sira kabeh ingsun. Sampeyan eling ning gone Allah Subhanahu wa taala. Engko nek sampeyan eling ning gone Allah Subhanahu wa taala, adzkurkum, aku bakal eling sampeyan. Lah enak to dadi seorang hamba kita ora jelas ngene, kok ternyata sing eling-eling kita Allah Subhanahu wa taala. Lah iya jenenge sampeyan lagi tek kenal bupati, tek kenal presiden, banggane ora karuan. Ngono foto bareng-bareng postingane tek gawe status barang 7 dina 7 wengi ora dihapus. Hapus ku nek kita arep ilang gawe postingane. Nggih. Lah ya lagi tek kenal presiden, bupati, menteri. Lah saiki sampeyan cara Al-Qur'an gampang. Sapa wonge iku iso tek kenal Allah. Iso tek kenal, iso tek eling Allah Subhanahu wa taala. Syaratnya sampeyan eling ning Allah. Semono uga kaitane kita nek pengen dikenal kalian Rasulullah, ya sering kulo salam ning Rasulullah. Ora usah ora Mekah, ora usah ora Madinah, kesuwen. Iya nek duwe kesempatan rono nek ora. Lho nggih saestu. Mulai pangeran banget adile. Banget adile. Sampai nek maca hadis akeh iku ketok. Nggih, banget ketok. Contoh kaya ngene iki. Dalam nuansa haji nggih. Saya yakin sampeyan yo pengen haji, pengen umroh. Wis pokoke pengen rono lah. Mbok delok makome Abu Lahab, mbok sapa pengen rono lah kira-kira. Mbok rono yo pengen selfie tok yo mbok. Sing jelas pengen apa? Rono. Tapi Allah Subhanahu wa taala ngersakno sebagian hamba-Ne ora iso haji, ora iso umroh. Nggih. Tapi bukan berarti mereka tidak mendapatkan ganjaran haji. Jangan-jangan mereka itu justru mendapatkan ganjaran haji. Contoh ya, nek ono wong mlaku ning masjid. Nggih, ono wong mlaku ning masjid. Tujuane golek ilmu. Kaya sampean-sampean ini iki, mara ning masjid. Ya. Nek sing junub aja ning kene lho ya. Nek sing junub iki masjid boten musala, nek musala angsal, nek masjid boten angsal. Sampean mlaku, maksudnya melaku yo, numpak kendaraan, yang penting melaku. Orang kok kemudian, wah sesuk aku melaku sapa jarwetan. Akhirnya gak usah. Tetep numpak sepeda, numpak saya melaku tenan. Melaku marang masjid golek ilmu. Iku ganjaran padha karo wong haji, padha karo umroh. Kan enak. Ora usah pegel-pegel tekan kono bayar jutaan, tapi ganjaran padha karo wong haji kok karo wong umroh. Sebagian hadis sing bolak-balik tak sampekno diriwayatkan oleh Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, iku ono hadis man qada hajata akhi al-muslim kaman hajja awi taman.
nek ana wong nekani kepentingane dulure sing Islam. Contoh gampangnya sampean undang hajatan sampean moro. Nggih. Pancen tujuane qadha hajatul muslim. Nekani kepentingane wong muslim. Iku ganjarane ning gone hadis disebutno kaman hajja awi tamat. Kaya wong haji, kaya wong umroh. Ora usah tawaf, ora usah sa'i. Paling setengah jam ya bar, mulai gawa berkat. Yo, iku ganjare kaman hajawi tamar ke. Mau kadang ning kono ya ngontak ngatodo ya. Tapi tetep kaman hajawi tamar. Bagaimana tidak sampeyan umpama diundang terus sampeyan nekani. Wong sing ngundang sampeyan banget senenge. Sedangkan ning gone hadis di antara amal yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala itu idkhalus surur. Ya, nglebokno kesenengan utawa nyenengno wong Islam. Nggih, mulane kadang pelawak-pelawak iki ya ana benere. Ndadekno wong Islam ceria nggih. Iku termasuk apa? Ibadah. Sampai ning gone hadis itu disebutno kebahagiaan yang kita berikan kepada orang Islam, kepada saudara kita yang Islam, itu nanti menjelma menjadi malaikat. Dan malaikat ini senantiasa maca istighfar. Nggih, dadi sampean bareng nyenengno wong. Nggih, bareng nyenengno wong. Semisal ana wong kita kelontang sampean wae dhuwit 50.000, seneng dekne. Iku sifat senenge iku berubah menjadi malaikat sing senantiasa maca istighfar. Kanggo wong sing nyenengno. Lah engko nek sampean mlebu kuburan, malaikat itu ngonconi sampean. Dadi ora ono istilahe wong kok kemudian ning gone kuburan dhewean gak ono. Nek ora amal apike ya amal elek. Iku mesti ngancani sampean. Lah kira-kira akeh sing apik apa akeh sing elek? Kira-kira kaya ngono. Yes. Contoh meneh kaya ngene nggih, di antarane. Bayangane wong mentale nek mental ngewahi. Iku bayangane piyambake ya sedekah. Ora kok nampa sedekah. Karena mentalnya adalah mental ngewahi. Mulai cara hadis itu tetap panduannya adalah al-yadul ulya khairun min yadi sufla. Ngewahi kuwi luwih apik daripada nampa. Tapi mentale wong saiki wis kuwalik, seneng nampa, ora patek seneng apa? Ngewahi. Jajal mawon. Sing ora tok daging korban sambat-sambat. Pembagiannya gak adil panitiane piye. Nggih. Lha karena mentalnya adalah mental nampa, ora mental ngewahi. Padahal kulkas yo kebek. Ning rekening yo akeh duwite. Tapi ora entuk daging sak plastik lho. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kalau panduannya Kanjeng Nabi itu al-yadul ulya khairun min yadi sufla. Sehingga zamane para sahabat iku ana komunitas fuqara, komunitas wong fakir curhat ning gone Kanjeng Nabi, piye carane iso sedekah. Nggih, mulane ning gone kitab Sahih Bukhari niku wonten. Nggih. Wonten komunitas fuqara suwane gone Kanjeng Nabi curhat. Daba ahlu duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu. Wa fi riwayatin wa yahujjuna kama nahujju. Orang-orang kaya itu mereka bisa sholat seperti kita sholat. Nek ngandalno salate kita wong sugih ya iso. Iku curhatane wong fakir. Mereka orang-orang kaya bisa puasa seperti kita puasa. Mereka juga bisa haji seperti halnya kita haji. Wong sahabat haji gampang. Nggih, wa yahujjuna kama nahujju. Mereka bisa haji seperti halnya kita haji. Tapi kelemahan kita adalah mereka wa yatasaddaqun wala natasaddaqun. Mereka bisa sedekah, saya tidak bisa sedekah. Nggih. Mereka bisa sedekah tapi kami tidak bisa sedekah. Lagi wong fakir tapi mental ngewahi. Ora kabar kita, mung sugih mentale nompa nggih. Kelangan sithik susah ora kaprah. Wong fakir zamane Kanjeng Nabi itu mentalnya ngewahi. Wa yatasaddaqun wala natasaddaqun. Mereka bisa sedekah tapi kami tidak. Sehingga Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam memberikan solusi. Nggih. Inna bikulli tasbihatin shadaqatan wa kulli tahmidatin shadaqatan wa kulli takbiratin shadaqatan. Setiap tasbih yang sampean maca iku ya sedekah. Bahkan ada hadis yang sangat umum, kullu ma'rufin
sedekah. Setiap kebaikan yang sampean lakukan itu sedekah. Enggak harus bentuk finansial. Ora kudu rupa duit. Nggih, ora kudu rupa duit. Setiap kebaikan yang kita lakukan itu namanya apa? Sedekah. Eling-eling. Tapi kadang kelemahan kita adalah tidak paham hadis sebetulnya. Artinya apa? Kadang hadis yang seperti ini digunakan oleh orang-orang kaya. Iki ceritanya ana wong fakir curhat dengan Kanjeng Nabi, sehingga ada rumusan inna bikulli tasbihatin shadaqatan wa kulli tahmidatin shadaqatan. Iki kanggo wong fakir. Nek wong sugih gak iso hadis iki, tetep hadis wong sugih yang ngetokno duit. Sekali orang ngetokno duit, ya minal bukhala, termasuk wong apa? Medhit. Wes nggih. Dadi kadang Kanjeng Nabi itu memberikan sebuah rumus nggih. Ana wong fakir iso entuk derajate, iso entuk ganjarane wong sugih, padha-padha nglakoni sedekah. Bahkan dalam sebuah hadis pun wonten ana wong entuk ganjaran itu mujarradun niat, murni niat tok. Nggih, murni niat tok. Al-Habib Zain bin Semit niku nate ndawake, Allah Subhanahu wa taala ku mbagi donya kanggo wong papat. Siji ana wong duweni ilmu, tek paringi ilmu, ya tek wehi duit. Cara gampane wis ngalim, sugih sisan. Barokah piyambake ngalim saged ngapalno ilmune. Barokah piyambake gadahi duit akhire sregep sedekah. Iki wong pertama, nggih. Bejo-bejone wong iki wis duweni ilmu, duweni duit. Sing nomor loro, duweni ilmu tapi ora duweni duit. Iki rata-rata wong alim kaya ngono. Nggih, rata-rata wong alim ku duweni ilmu tapi ora pati duwe duit. Apa meneh sanate lewat Sayyidina Ali. Wah, tambah entek duite. Nek sanate lewat Ibnu Umar mending Ibnu Umar iku sugih. Nek sanate lewat Sayyidina Ali entek duite. Tapi duweni ilmu tapi mboten gadhe napa? Duit. Derajate wong sing nomor loro iku iso mirip persis kaya wong sing pertama. Syaratnya siji niat. Jadi seandainya ada orang alim ora duweni duit, piyambake krentek, umpama aku duweni duit, bakal nglakoni apa sing tak lakoni orang nomor satu. Iku ganjarane padha. Modal niat tok tapi ganjarane padha karo wong sing sedekah secara fakta. Sing nomor telu, ana wong kuwi duweni duit tapi ra duweni ilmu. Sehingga uangnya itu digunakan untuk melakukan kemaksiatan. Digunakan untuk melakukan kemaksiatan. Iki cilaka tenan. Sing paling ekstrim itu wong sing nomor papat, ora duweni ilmu, ora duwe duit. Tapi keren elek, umpama aku duweni duit, wah, tak go poya-poya nglakoni maksiat ya. Tak go tuku toak tenan. Lah iki mesti fakir. Ya untuk dosa. Mulane pokoke sampeyan ngaji, ya pokoke ngaji, mbok paham ora paham, mbok ngantuk ora ngantuk, mbok turu ora, terus pokoke hadir. Iku mbok piye-piye derajate padha karo wong alim. Sampai nek mboten lepat Sayyidina Ali ngendikano al-alim wal muta'alim sawaun. Wong alim karo sing belajar iku padha. Enak. Wong belajar iku ora mesti duwe ilmu. Wong kadang gobloke ora ketulungan. Bapaknya goblok, mbak ini goblok, dia ini melu goblok. Kadang goblok kira ketulungan. Tapi bawa piye-piye none gone dawuh Sayyidina Ali, al-alim wal muta'alim sawaun. Wong ngalim karo wong sing belajar kastanya padha. Iku dawuh Sayyidina Ali karamallahu wajhah, nggih. Pun teng mriki lagi wa husnil khuluqi nggih. Dadi akhlake sampeyan yo benahi. Akhlak kok bobrok kabeh. Ya. Ngeten nggih. Sampai titeni mawon ning Quran nggih, kita terangno Quran nggih. Wis pokoke sampeyan tau maca Quran utawa ora tau maca Quran, wis minimal ngerti ana aturan Quran lewat aku ora apa-apa. Lewat aku ora apa. Nggih. Di antara sifat atau perilaku yang dipuji-puji oleh Allah Subhanahu wa taala yang dimiliki oleh Rasulullah itu tentang akhlak. Sampai wonten ayat wa innaka la'ala khuluqin hadim wa innaka lan setuhune selira Muhammad la'ala khuluqin yektine iku netepi ing ngatasé akhlak azimin kang banget agunge. Nggih. Iki kaitane kalian akhlak nggih.
Tak contohno Rasulullah, kita paham betul di mana kita itu niru Rasulullah orang mungkin 100%. Tapi minimal akhlak-akhlaknya Rasulullah itu kita tahu, barokah kita ngerti, ada usaha untuk niru. Nggih. Soalnya kadang ngene nggih. Kadang sholawatan orang rumah itu iblis itu setengah kriminal. Karena mereka tahu nggih. Sholawatan maca ning ngene, tapi gak paham. Mulane ning kalangan para habaib itu biasanya yo sholawatan, tek wae maido, tapi maido ora suwi-suwi. Maido sampai sak jam gringgingen ya. Biasanya maido itu teman maido tapi sedelok tok. Niku di kalangan para habaib. Padahal kita terangno kalian akhlaknya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iku gadai akhlak sampai yang menyanjung-nyanjung adalah Allah Subhanahu wa taala. Wong kok nyanjung-nyanjung si A si B, itu berarti gadai standar piyambak. Sedangkan akhlaknya Rasulullah iku sing menyanjung adalah Allah Subhanahu wa taala. Standar yang dibuat oleh Allah untuk zatnya Allah itu adalah standar yang paling tertinggi. Kadang-kadang gini, sampean ngarani si A apik itu karena kadang si A nguntungno sampean. Contoh, umpama ono si A ngewahi duit sampean 1 juta, mesti sampean arani apik. Goro-goro si A ngewahi sampean. Umpama sampean bayangno mawon si A ngewahi si B, padahal sampean ning ngono, padha-padha koncone, tapi si B sing tek wahi sampean ora tek wahi. Apa kon komentar si A apik ya ora gelem. Ternyata kita komentar si A iku apik, kita punya standar karena dia memberi kita. Ya, jadi sampean ngarani wong si A apik, si B apik, itu gara-gara kita punya standar. Lah kadang standar kita itu keliru. Kadang apa? Standar kita keliru. Lah iki ono Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyanjung-nyanjungku Allah. Berarti Allah nggadahi standar dan standarnya Allah adalah standar yang paling tertinggi. Lah akhlaknya Rasulullah itu menyeluruh. Bayangkan mawon ya, di antara yang disampaikan oleh Al-Imam Qadiyat Al-Maliki, beliau nanti ngendika kaya ngene nggih. Wong kuwi nek ketempelan akhlake Kanjeng Nabi siji tok niku mawon dadi wong mulya. Semisal di antara akhlake Kanjeng Nabi ku lomo. Sampeyan nek nyawang wong, kok sing sampeyan sawang lomone, meskipun wajahe kurang mendukung, tetep sampeyan arani wong kuwi wong apik. Padahal baru satu sifat yang dilakukan oleh orang tersebut, rupane lomo. Begitu pula diantarane umpama ana wong kuwendel tenan, sampeyan nyawang wong kuwi sing sampeyan sawang kendele, mesti sampeyan arani wong apik karena wong kendel. Semono uga umpama sampeyan nyawang ana wong kuwi nek srawung gampang, nek srawung nyeneng no, engko sampeyan komentar ya kono wong kuwi wong apik gara-gara sampeyan nyawang srawungnya apik. Itu baru satu sifat yang dimiliki oleh Rasulullah sing nempel ning gone umate Rasulullah. Lah seluruh sifat sing apik iku nempel ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari sisi lomane dan seterusnya. Contoh diantaranya nggih, lomane Kanjeng Nabi. Nggih. Kanjeng Nabi niku nate. Nggih. Kanjeng Nabi niku nate ana wong njaluk ning gone Kanjeng Nabi. Bareng njaluk ning gone Kanjeng Nabi, pas njaluk iku ning gone ngarep sahabat. Tek wae kalian Kanjeng Nabi. Bareng tek wae kalian Kanjeng Nabi, ternyata piyambake niku tek kon ngomentari Kanjeng Nabi, ditakoki kalian Kanjeng Nabi. Aku apik to durung? Tek jawab wong iki dereng-dereng sae. Lho bayangno mawon ana pengemis mara ning gone sampeyan. Nggih. Terus sampean ngowahi duit 50.000. Terus sampean takok, aku apik ta durung? Dereng. Kira-kira duitnya mbok jalukne apa kampleng kira-kira. Sing jelas opsinya pasti tidak baik lah. Nggih, nek ora sampean jalukne sampean kampleng sampean dupak mbok sampean apa.
Tapi ki Rasulullah, nggih. Ketika wong lanang kuwi komentar jenengan dereng saya. Yang reaksi itu sahabat. Sing reaksi ngamuk itu sahabat. Bukan hanya Sayyidina Umar. Sahabat ngamuk kabeh. Lah iya wong tik wae, tik takoki apik napa derek kok jawabane napa? Derek. Akhire wong lanang ki ditarik kalian Kanjeng Nabi, tik jak mlebu daleme Kanjeng Nabi. Bareng tik jak ning gone daleme Kanjeng Nabi, tik wae Kanjeng Nabi meneh. Apik napa durung? Derek. Tik wae sampai 3 kali. Setelah 3 kali kemudian lelaki itu ditakoki Kanjeng Nabi, wis apik napa durung? Jawabane sampun. Kemudian lelaki itu didik kalian Kanjeng Nabi. Nggih, didik kalian Kanjeng Nabi, sampean nggih mau komentar tentang aku sesuatu sing mangkelno sahabat-sahabatku. Lah saiki sampean tak suwun, sampean metu ngomentari aku dengan komentar sing apik supaya sahabat-sahabatku itu lega atine. Akhirnya piyambake metu di hadapan para sahabat, piyambake ngomentari apik ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah itu pulang. Setelah pulang, kemudian Kanjeng Nabi dawuhi sahabat. Dawuhi sahabat. Wong kuwi kaya kewan sing ning kono aku iki persasat kaya dening sing duweni. Lah kewanku iku ucul. Sing paling ngerti cara menaklukkan kewanku ya aku. Ora kok sampean? Umpama ngamuke sampean pelampiasno. Akhire wong kuwi mati, dakhalan nar. Ora mungkin dakhalal jannah. Wong elek-elek Kanjeng Nabi. Lah ya umpama lho, komentar pertama. Aku apa nopo dereng, jawabane dereng. Terus tek geceki sahabat sampai mati kan dakhalan nar. Wong elek-elek Kanjeng Nabi. Lah barokah tek tarik kalian Kanjeng Nabi, tek didik kalian Kanjeng Nabi, akhirnya komentare apik. Selamat piyambake. Wes ya. Jadi itu diantara lomane Kanjeng Nabi ya. Jadi itu komentare elek ora. Sampai wonten sahabat niku nek boten lepat sahabat Ansor napa pundi nggih. Wonten sahabat niku njaluk Kanjeng Nabi. Mulane nek cara bahasane wong-wong sing lambene rontok kasar kan zamane Kanjeng Nabi sahabat sing raine rai gedhek ya entuk akeh. Nggih. Karena sekali njaluk ning gone Kanjeng Nabi mesti tek wae. Ana sahabat suwan ning gone Kanjeng Nabi njaluk tok. Bareng njaluk karena pas ketepan Kanjeng Nabi nggadahi wedhus saking akeh ngebak-ngebaki di antara 2 gunung. Iki Kanjeng Nabi ngendikane sahabat wis wedhus sing ana ning gone di antara 2 gunung, ora wedhus siji mboten, kathah. Nggih. Jupuk kabeh. Akhire wedhus sakmonake digawa kabeh. Bareng tekan komunitase piyambake ngumumno sak banter-bantere. Ya. Aslimu Islamlah. Karena Muhammad itu adalah seseorang yang ketika memberi tidak khawatir miskin. Barokah ngumumno koyo ngono, akhirnya umat itu Islam kabeh. Iku gara-gara sifat lomane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah Kanjeng Nabi ku yo sabar, gampang pura. Nggih, gampang pura. Nate Kanjeng Nabi niku numpak kendaraan. Pas numpak kendaraan niku Kanjeng Nabi damel selendang. Ono wong Arabi, wong Bedui lah, belas ora berpendidikan. Nggih. Tapi sahabat ora usah sampe elek-elek. Nggih. Kanjeng Nabi ditarik sama guri, padahal kendaraan itu mlaku. Nggih, kendaraan itu mlaku. Sampai iso bayangno sampai numpak sepeda motor sampai gas. Ngeng, tepare kok guri. Sampai diceritakno kalian Sayyidina Umar. Gulune Kanjeng Nabi sampai ngecap. Nek ora banget banteri ora narik kan ora mungkin. Nggih. Ketika Kanjeng Nabi ningali wong Arabi niku, Kanjeng Nabi mau gujeng tok. Bareng gujeng selendang tek weno. Belas orang kamu. Nggih. Itulah sikapnya Rasulullah terhadap para sahabat. Nggih. Dan masih banyak yang lainnya nggih kaitannya kalian akhlake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah wonten malih sing sering sampean waca cuma kadang yo gak paham. Iku wonten ayat laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Di antara mazhai kita nggih umat Kanjeng Nabi, keistimewaane umat Kanjeng Nabi itu
ada seorang rasul min anfusikum, dari kalangan kita. Karena kita nggak bisa membayangkan umpomo seorang rasul itu adalah malaikat. Jadi dari kalangan kita piyambak, sebagian kiroah iku mocone min anfasikum, boten min anfusikum. Kalau kiroah yang sering kita baca kan min anfusikum. Sebagian kiroah iku min anfasikum. Kalau min anfasikum itu artinya adalah dari golongan terbaik di antara kalian semua. Mulane Kanjeng Nabi niku wong sing bener-bener pilihan. Niku di hadis disebutno inna wahtara mim bani Adam Quraisy Kinanah ya. Inna Allah akhtara mim bani Adam Kinanah. Wakhtara mim bani Kinanah Quraisy. Wakhtara min Quraisy Hasim. Nggih. Wakhtaroni min Hasim. Fa ana khiyarun min khiyarin. Allah Subhanahu wa taala milih ya. Milih dari keturunan Nabi Adam iku Kinanah. Dadi mbae Kanjeng Nabi ana sing jenenge Kinanah. Dari keturunan Kinanah Allah Subhanahu wa taala milih Quraisy. Nggih. Dari Quraisy itu kemudian Allah Subhanahu wa taala milih mbae Kanjeng Nabi sing jenenge Hasyim. Lah saya itu dipilih dari apa golongan Bani Hasyim. Mulane Kanjeng Nabi ngendikano fa ana khiyarun min khiyarin. Aku pilihan dari sekian pilihan. Sebagian riwayat innallaha astofa. Nggih. Mulane Kanjeng Nabi diarani apa? Mustofa nggih. Lah di antara sifatnya Kanjeng Nabi sing banget disanjung-sanjung oleh para ulama, iku sering bolak-balik sampean waca hafidhul ilahu karamatal li Muhammadin abaahul amjada saunalis mihi tarakus sifah hafalam yusib hum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Cuma kadang kita gak bangga kayak gini. Wes, nggih, iki kita terang tenan. Di antara kebanggaan kita itu mestine koyok sifat sing tik miliki Rasulullah. Yaiku apa? Kita dilahirkan dari orang tua dan tidak hasil zina. Bisa eling-eling nggih. Dadi sampeyan umpama duweni bapak si A, duweni ibu si B. Meskipun ora jelas, nggih, ora nasab apik, cara wong Jawa istilahé ora darah biru, tetap sampeyan seneng. Mbok piye pino sifat-sifatnya Kanjeng Nabi yang dipuji itu adalah Kanjeng Nabi tidak dilahirkan dari sebuah perzinahan. Lah kenapa bisa demikian? Ternyata hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin. Allah Subhanahu wa taala iku njogo nenek moyange Kanjeng Nabi. Mulai Nabi Adam sampai Sayyid Abdullah. Nggih, abaahul amjada saunal ismi. Semuanya itu tujuannya sebagai wujud penghormatannya Allah terhadap Rasulullah, sebagai apa ya? Allah Subhanahu wa taala jaga nama baiknya Kanjeng Nabi. Jadi mbah-mbah ini Kanjeng Nabi, mulai Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh dan seterusnya, itu semuanya nama-nama baik, nggih. Yo ora tau nglakoni zina, iku tujuane saunal lismi, nggih, untuk menjaga nama baiknya Rasulullah. Lah prestasi apa itu? Ternyata tarakus sifah hafalam yusibhum harum. Mereka meninggalkan zina. Tadi umpama sampean dilahirkan dari seorang ibu sampean dari bojo jelas si A, itu seneng sini. Karena itu adalah kebanggaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yes. Wis paham ya, mulane Kanjeng Nabi ku pilihan. Dadi sampeyan nisbate nggih, sampeyan kok ternyata duweni bapak jelas, duweni ibu jelas, ya seneng lah meskipun darahnya boten darah apa? Darah biru, apa darah hijau, darah kuning barang boten nggih. Ke akhlak Kanjeng Nabi nggih. Min anfasikum. Azizun alaihi ma anittum. Kanjeng Nabi itu merasa berat ketika ada sesuatu yang membebani umatnya. Kalau ada sesuatu itu membebani umatnya, itu Kanjeng Nabi merasa berat. Sampai gak kerasa kayak gini, semisal, jangankan sekelas Rasulullah, sekelas para ulama itu demikian. Nyawang umatnya goblok-goblok, gak paham, orang patek kenal aturannya Islam, itu susah. Kowe piye carane umatnya ngerti aturannya Allah Subhanahu wa taala?
Di antara salah satu contohnya yang diceritakan oleh ulama ahli tafsir itu adalah ceritanya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kenapa mendapatkan gelar Khalilullah, kekasih Allah Subhanahu wa taala? Itu gara-gara dari kesusahannya beliau, umatnya kok akeh sing ora kenal Allah Subhanahu wa taala. Apalagi Rasulullah SAW sing sifat welase luar biasa. Ya, mulane azizun alaihima anitum, ya. Sesuatu yang memberatkan umatnya Rasulullah, iku Rasulullah yang rasa berat. Mulane Rasulullah iku nate ngendikakno ma khayyartu bainal amrain ilah tartu aisarahuma. Ketika saya dikasih pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala di antara dua perkara, pasti yang saya pilih itu yang paling gampang. Ya, jadi Kanjeng Nabi itu kalau dikasih dua pilihan, yang satunya gampang, yang satunya berat, pasti Rasulullah memilih yang paling gampang. Malam yakun isman, selama yang paling gampang itu tidak dosa. Tapi kalau sesuatu yang paling gampang itu dosa, maka Rasulullah adalah orang yang paling menjauhi. Sehingga banyak aturan-aturan agama itu tidak wajib, itu barokah sifat welase Kanjeng Nabi ning gone umatnya. Contoh diantaranya siwakan. Siwakan itu wonten hadis laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwakin ingda kulli wudu'in. Wa fi riwayatin ingda kulli sholatin. Umpama aku ora khawatir memberatkan umatku, maka saya akan mewajibkan umatku untuk melakukan sirkatan ketika mau wudu. Bayangno sampean wudu sedina sewengi ping 10. Berarti saat durunge wudu sampean kudu siwakan. Sebagian riwayat ingda kulli sholatin, setiap mau sholat. Bayangno sampean sholat tarawih 2 rakaat, siwakan terus. Untune protol kira-kira. Lah itu kenapa sampai tidak wajib? Itu gara-gara Rasulullah khawatir nanti akan menjadi bebannya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada beberapa aturan Islam yang tidak wajib gara-gara sifat welase. Di antaranya lagi sholat tarawih. Kalau dulu zamannya Rasulullah istilahnya tidak tarawih, qiyamul Ramadan. Ya. Mulane hadis yang ada itu ya mangkoma Ramadana. Kalau ada orang mengatakan ada hadis yang kata-katanya tarawih, melepuk berarti. Kanjeng Nabi itu kalau istilah zamannya Kanjeng Nabi, zaman Abu Bakar itu masih qiyamul Ramadan. Kanjeng Nabi pada malam 23 Ramadan itu melakukan sholat di Masjid Nabawi 8 rakaat, orang sampai 20 rakaat, 8 rakaat. Ono sahabat Kanjeng Nabi sing ngerti derek sholat, setelah 8 rakaat undur. Nek masalah 20 rakaat engko lah gampang, gampang. Sampean 8 rakaat wis mengki sampai 20 apa meneh. Imamnya ada Imam Muhammadiyah. Wah, saya baca Al-Baqarah. Sampai baca Nukul gue sambat berapa. 8 rakaat Kanjeng Nabi undur. Malam ke-24 Kanjeng Nabi boten ning masjid. Padahal sahabat iku wis nunggu. Karena sahabat kuwi nek menyaksikan Kanjeng Nabi nglakoni ibadah, iku cerita-critakno. Malam 23 Kanjeng Nabi nglakoni salat ing masjid, iku isuke wis dadi bahasan Kanjeng Nabi iki dalu salat ngene. Ora kebar kita. Sing dibahas rasan tok. Lah sahabat mboten, salate Kanjeng Nabi ngene. Ya, dan setelah malam ke-24 banyak sahabat yang nunggu kehadiran Rasulullah. Tapi ternyata Rasulullah boten rawuh. Ya, Rasulullah boten rawuh. Malam ke-25 Kanjeng Nabi teng masjid malih. Ya, teng masjid malih. Dan sahabat yang mengikuti Rasulullah lebih banyak daripada malam ke-23. Malam ke-26 Kanjeng Nabi boten rawuh malih. Malam ke-27 Kanjeng Nabi rawuh. Sehingga banyak sahabat yang mengikuti Rasulullah. Kenapa Rasulullah melakukan seperti ini? Karena khawatir Rasulullah. Khawatir nanti sahabat Kanjeng Nabi nganggep itu wajib. Jadi Kanjeng Nabi meninggalkan itu demi undang-undang Islam tetap menyatakan bahwa sholat qiyamul Ramadan hukumnya sunnah. Itu saking welase
Kanjeng Nabi. Kemudian erane Abu Bakar. Erane Abu Bakar kuwi wong salat qiyamul Ramadan dhewe-dhewe. Mboten jamaah nggih, dhewe-dhewe. Erane Sayyidina Umar, lah itu baru ada perlombaan. Sayyidina Umar nyawang, lah iya wong salat qiyamul Ramadan dhewe-dhewe. Piye nek kumpulna dadi siji? Akhire kumpulna dadi siji. Kumpulna dadi siji, kemudian ada istilah tarawih. Ya ada istilah tarawih. Sing dadi imam mboten Sayyidina Umar. Sing dadi imam namanya Ubay bin Ka'bin. Kenapa yang ditunjuk Sayyidina Umar adalah Ubay bin Ka'bin? Karena Ubay bin Ka'bin iku aqra'ul ashab. Wong sing paling apal Quran. Nggih, wong sing paling apal Quran. Sayyidina Umar dadi makmum. Nggih. Iki bijake Sayyidina Umar. Karena Sayyidina Umar nyadari bahwa sing paling ngalim, sing paling paham tentang Quran adalah Ubay bin Ka'bin. Mulane piyambake sing dadi apa? Imam. Mulane ning gone fikih-fikih niku wonten. Nggih, ning gone fikih-fikih wonten. Sapa sing yang harus didahulukan nggih, menjadi seorang imam? Jawabannya adalah aqra'un nas, wong sing paling paham napa? Quran. Nggih, aja sampe wong goblok kok dadekno apa? Imam. Nggih, mung kunut nazilah wae gak paham. Kok dadi apa? Imam nggih. Lah zaman biyen wong kok apal Quran iku ulama. Mulane Sayyid Abdul bin Alami Al-Haddad ngendikakno, nggih ngendikakno. Zaman biyen ki wong apal surat Baqarah tok iku ulama karena paham isine. Ono wong apal surat Ali Imran tok iku dadi ulama karena paham isine teng ngamalno isine. Sekarang problem kita adalah pirang-pirang wong sing apal Quran walakinnahum la yafhamun. Mereka semua enggak paham. Sehingga meskipun apal 30 juz, hum ghairu ulama, orang mungkin tak arani ulama. Tapi zaman biyen, zaman ulama-ulama salaf, zamannya sahabat, wong apal surat Al-Baqarah iku sing ngalime pol-polan. Karena mereka bukan hanya iso maca ngapal Quran tok, tapi yo paham. Bukan hanya paham, tek ngapalno. Mulane ning gone hadis nggih, nek boten lepat ning gone kitab Bulughul Maram niku wonten. Kanjeng Nabi itu ketika membaca ayat Quran, kok ayat itu menjelaskan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Semisal inna rahmatallahi wasi'at kullasyai'. Nggih, wonten ayat Al-Qur'an inna rahmatallah wasi'at kullasyai'. Rahmati Allah iku lebih luas dari segala-galanya. Ketika sampai ayat-ayat yang seperti itu, Kanjeng Nabi ku sa'ala ar-rahmah. Kanjeng Nabi ndonga njaluk rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau Kanjeng Nabi ngelewati ayat sing menjelaskan siksa, nggih, semisal narun hamiyah, nggih, iku Kanjeng Nabi isti'adzah minan nar. Kanjeng Nabi njaluk perlindungan ning gone Allah supaya ora kena geni neraka. Lah aturan yang seperti ini bukan hanya berlaku pada saat kita membaca tok, pada saat kita mendengar pun demikian. Contoh kayak gini, umpama aku mau ayat Quran, inna rahmatallahi wasi'at kullasyai', inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin semisal. Ini ayat menjelaskan rahmat Allah. Sing krungu iku ya tek sunano ndonga muga-muga entuk rahmate Allah. Nek pas aku maca ayat Quran kok jelasno neraka, jelasno siksa-siksane Allah, sunai wong sing maca utawa wong sing ngrungokno iku njaluk perlindungan Allah saka geni neraka. Ya, sampeyan sering pare donga ngono ya, wakina ada benar. Iki kan termasuk dongane. Ya, wakina ada benar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yes, dan masih banyak ya kaitannya dengan akhlaknya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa husnul ma'asra bagus rawuh nggih. Sampeyan serawung ya apik. Kudu sing apik nggih. Apa meneh serawung karo bojo bareng ya sing apik nggih. Wong ning Quran niku kanggo bojo sampai ana ayat khusus. Wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fi khairan katsira. Biasane yang tempel-tempel nggone omah-omah iku ashiruhunna bil ma'ruf. Sampai nyerawungi sing wedok iku sing apik. Nggih. Iku panduan pertama, wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Tapi jenenge wong omah-omah kadang ya tukaran barang. Mulane ayat iki terusno fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fi khairan katsiran. Nek pas awakmu geting-getingan karo bojo, elengen keapian sangka bojomu. Ojo kok malah tek kompor-kompori bojo judese kaya ngono pegat wis pegat. Oh iki cara panduan Quran fa in karihtumuhunna. Nek awakmu geting bojomu fa asa an takrahu syai'an, jangan-jangan sampean geting karo sesuatu padahal wayaj'alallahu fihi khairan katsiran. Pangeran ngersakno gawe keapian lewat bojomu. Imam Suyuti nafsir ayat iki khairan katsiran, keapian sing akeh iku apa? Ya iku anake sampean. Ya. Jadi di antara salah satu rumus Imam Suyuti mengenai ayat iki, sampean nek gedeng bojone sampean, eling anakmu. Ternyata anakmu meskipun nasabe ku sambung tekan sampean, iku lewat bojomu. Ora lewat bojone tanggamu ngono lho. Lewat bojomu. Paham kan iki ya? Wes. Iki kaitane karo wedok. Begitu pula muasyarah ning gone masyarakat, serawon ning gone masyarakat, serawon ning gone anak cilik. Ana wong sahabate Kanjeng Nabi uswan kalian Kanjeng Nabi. Kriminal tenan. Tapi sampeyan ora salah elek sahabat nggih. Kriminal tenan. Takok ning gone Kanjeng Nabi, kula niki tasih saged tobat napa mboten? Nggih. Kula niki tasih saged tobat napa mboten? Tek jawab kalian Kanjeng Nabi. Wis ora ono kesempatan tobat. Bar ki terus wong lanang iki metu wis pokoke susah, karena pintu tobat sudah tertutup. Ternyata malaikat Jibril rawuh ngandani Kanjeng Nabi. Nggih, ngandani Kanjeng Nabi. Sampeyan aja ngomong ngono. Wong kuwi nek bar metu saka omahe, angger arep mlebu omah iku tek papak bocah cilik. Angger dipapak bocah cilik mesti ngowahi sesuatu sing bocah cilik iku seneng. Lah nyenengno bocah cilik luar biasa. Ganjarane. Sampai nyenengno bocah cilik luar biasa. Ya. Wis paham ya? Dadi sampai nek dene anak cilik utawa dene putu kaya basahe didene apa putu poran marani ya bahaya. Seneng loh. Itu ganjarane luar biasa. Di antara sifatnya Kanjeng Nabi itu adalah gawe bocah cilik seneng. Di antaranya wonten sahabat Kanjeng Nabi asmanipun Aqra. Aqra niku nggadahi anak 10. Belas rata ambung. Ya belas rata ambung. Lah pada saat itu Aqra kumpul kalian Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tek parani Sayyidina Hasan kalian Sayyidina Husain. Langsung tek rangkul kalian Kanjeng Nabi tek ambung. Aqra yo kaget. Lho sifate Kanjeng Nabi koyo ngene, wong aku duweni anak 10, iku blas ora tau ana sing tak ambung. Sampai Kanjeng Nabi ngendikano man lam yarham la yurham. Wong sing ora duweni belas kasih maka tidak akan diberi belas kasih. Setelah itu agar bocah cilik seneng dekne. Ternyata sunah Kanjeng Nabi sepele agar bocah cilik sampean ambungi. Bocah cilik. Le bocah cilik. Oh, pedang tekan dinding. Bocah cilik. Lagi. Lha saya Kanjeng Nabi ku sampai nggih saking pengennya nyenengno bocah cilik, kadang dolanan karo bocah cilik. Wonten sahabat tesalit. Asmanipun Umar, nggih, asmanipun Umar. Umar niku duweni manuk cilik. Mungkin nek cara Jawa ya manuk empret ta apa lah. Mati. Umar tangisan. Tepedeki kalian Kanjeng Nabi. Nggih, tepedeki kalian Kanjeng Nabi. Ditakoki Kanjeng Nabi yang ngerti nek manuk iku apa? Mati. Bocah cilik ditakoki kalian Kanjeng Nabi, "Ya Umar, ma fa'ala nugar?" "Hei Umar, sing tak lakoni nugar apa saiki?" Padahal jelas-jelas napa? Mati. Dadi Kanjeng Nabi dawuh kaya ngono iku pengen menghibur bocah cilik. Wonten malih di antarane yo pas riyaya. Nggih, pas riyaya Idul Fitri iku ana bocah wis yatim piatu lho. Wis cara gampangane urip sebatang kara. Tangisan piyambake. Ora kok gara-gara ora ndek baju juga, nggih. Pancen gara-gara piyambake iku urip sebatang kara. Isih cilik. Tangisan. Kanjeng Nabi pirsa, tek pedheke kalian Kanjeng Nabi, tek takoki kalian Kanjeng Nabi. Akhire piyambake jujur. Bareng jujur niku Kanjeng Nabi, kemudian Kanjeng Nabi saking pengen menghibur bocah cilik, Kanjeng Nabi ngendikano,
apa ora seneng umpama aku iki bapakmu. Nggih, apa ora seneng umpama aku iki bapakmu. Sayyidah Fatimah dulurmu. Nggih. Sayyidah Aisyah ibu. Ya. Akhirnya bocah cilik seneng. Lah sapa sing ora seneng duweni bapak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih. Lah Kanjeng Nabi ngendikano, apa ora seneng umpama aku iki bapakmu. Sayyidah Fatimah dulurmu. Sayyidah Aisyah ibumu. Yang disebut yang mriku mboten Sayyidah Khadijah karena sampun kapundhut. Yang disebut adalah Sayyidah Aisyah, nggih. Akhirnya seneng lho, sapa sing ora pengen duweni dulur Sayyidah Fatimah, duweni ibu kaya Sayyidah Aisyah, duweni bapak kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya seneng. Ya. Itulah sikap-sikap Kanjeng Nabi pengen yang apa? Bocah cilik nggih. Dadi sampean bar mlaku ado ya metu saka Tuban merondi lho ya. Eling sing bocah cilik putune ampiri lho ya. Ku anake sing cilik ya apa? Ampiri. Joko sing babonane. Ya ora apa-apa ya. Ya ora apa-apa sing cilik ya apa? Tebraten nggih. Wa alam maula salli asalim daiman abada لكل هول لنا